Warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa nu'minu bihi wa natawakkalu alaih. Wa nashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa nashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Tabarakalladzi nazzala al-furqana 'ala 'abdihi liyakuna lil 'alamina nadhira. Allahu khalaqa sab'a samawati wa minal ardi mislahunna yatanazzalul amru bainahunna lita'lamu annallaha ala kulli syai'in qadir wa annallaha qad ahata bi kulli syai'in ilma. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim ajma'in amma ba'd. Ini ngaji santai pon nggih. Akhir-akhir Ramadan ngeten niku biasa keadaan ngeten iki. Di hati-hati manusia niku sudah berkecamuk dengan suasana nggih. Lane niki Gusti Allah Subhanahu wa taala jane di akhir Ramadan niku kenapa ada Lailatul Qadar di malam-malam ganjil ngeten niku. Ya ora ganjil tok. Sing ganep barang ya cuman niku rahasiane Gusti Allah Subhanahu wa taala niku jane buka daftar wali nggih. Buka daftar wali. Lah niki sing daftar wali sapa karek? Angel nggih. Nggih ta. Wali murid wis gendah. Ini wali ini Gusti Allah Subhanahu wa taala niku lak ciri khase ngeten nggih. Jadi selain niku nek awake dhewe mengki lulus posone niku jarene la'akum tatakun. Ya jarene dadi wong takwa tenan. Lah niku di sisi lain wong takwa niku orang yang dia ini takut kepada Allah. Itu dalam sisi iman jarene dibangun dengan rasa khauf. Tapi di sisi lain niku yang namanya iman niku nggih enten sifat roja niku harapan. Pramila dalam hati manusia niku Gusti Allah Subhanahu wa taala niku buka daftar wali niku ngeten nggih. Inna auliya Allahi la khaufun alaihim wa lahum yahzanun. Sak temene waline Gusti Allah Subhanahu wa taala niku wong sing dalam dirinya itu tidak ada rasa takut dan tidak ada rasa khawatir. Lahumul busra fil hayati dunya wa fil akhirah. Eneng dunya niku enake seneng, eneng akhirat niku enake ya seneng. Ya samengke niku identifikasi sampean mengke lha saiki nang dunya wis susah sik niku kan arep dadi wali ya kangelan to. Jajal ngeten mawon lah. Susah sampean niku akhir Ramadan itu lha ya wis ya to. Ora ndek duit. Arep bodo ya susah to. Ayo. Pas ya pas. Lah oleh jane jarine niku awake dhewe la'alakum tatakun. Wong takwa ning kok nek takwane ya iya, mungkin takwa bisa lah ya takwa. Cuma nek dadi wali niku cok angel, Pak. Dadi yang dikehendaki Gusti Allah Subhanahu wa taala niku wonten wulan-wulan Ramadan di akhir niku awake dhewe gek itu Lailatul Qadar ngoten niku dalam dua kemungkinan. Ya ngene niku wau. Anda nanti jadi orang yang takwa sekaligus wali utawa takwa tok utawa blas status takwa wae ora oleh. Lha niku ya rada nelongso to ngoten niku. Lah makanya banyak yang napa nggih di akhir-akhir Ramadan ngeten iki akeh sing lirwa. Lirwa dalam sisi menjaga hati nggih. Nek dalam sisi menjaga kantong kita ngoten niku ya siaga nggih. Siaga satu. Ini jaga kantong niku siaga satu, tapi nek menjaga hati di akhir-akhir Ramadan niku tiyang niku masyaallah do luput kabeh. Ya ora kabeh nek kebanyakan manusia luput karena dikecamukkan pancen niku takdire Gusti Allah. Mungkin dalam suatu waktu niku, dalam suatu waktu tahun-tahun yang sudah lewat atau mungkin ibaratnya akan datang niku Allah Subhanahu wa taala mungkin di akhir Ramadan itu niki buka dalam keadaan niku nikmat, di dalam keadaan normal, keadaan awake dhewe niku perekonomian stabil, hidupnya sejahtera.
Ngoten niku sampean ya bahagia, ning bahagiane ora bahagia dadi wali, ngoten nggih. Nggih ora bahagia dadi wali, mergane bahagia mung gara-gara sampean niku persiapan bodone niku tenang ya to. Aman lah ngoten to. Oh niku ya dudu wali ngoten niku. Wah aku la khaufun alaihim, aku ora kuwatir, aku ora wedi ngadepi engko nek bodo kepiye. Iya wong duwe lho ya. Wong kahanane normal. Yang dimaksud la khaufun alaihim, sisi daripada kita itu takut, itu pasti ada perkara yang menakutkan diri kita. Yahzan, awake dhewe niku ora khawatir, pasti ada perkara yang membuat kita khawatir. Sehingga kalau dalam akhir Ramadan itu keadaan ekonomi kok tidak menentu, keadaan keluarga tidak kondusif, keadaan yes biasa ekonomi ya Pak ya. Apa ya mungkin dihadapkan dengan rasa apa ibaratnya keluargane sing loro dan lain sebagainya. Itu keadaan yang tidak normal. Itu keadaan yang tidak normal yang pantas bagi naluri manusia secara sifat basariah niku wedi. Mulane ngendika Allah Subhanahu wa taala wala nabluwanakum bisyai'im minal khauf wal ju' wa naqsi minal ambali wal anfusi was samarat wa basyiris sabirin. Terus aladina itu sobat musibah qalu inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Jadi rasa takut niki daftare Gusti Allah SWT jadi wali, kowe dadi wali ini pangeran. Nah itu sudah lazim Allah SWT memang akan ujikan kepada manusia. Wala nabluwannakum, yakti ingsun tenanan arep nguji sira kabeh bisyai'im minal khauf, dengan sesuatu bentuk ketakutan. Ya takut niku macam-macam, takut miskin, takut ya ora duwe duit, takut ibaratnya luput saka momen, takut nanti ibaratnya ora iso ngumumi bature, takut ora iso fitrah, takut ora iso apa nggih, ora iso tuku iwak, ana Jen. Ya sing genah ngoten nggih. Takut nanti ketakutan kita itu kadang niku repot nggih, ketakutan kita ini delalen niku barang-barang sing sepele gitu niku. Ya mung gara-gara mung takut wedi ora duwe duit. Lha yo bare sepele to, Pak. Ha ngene nggih. Lah niku dadi repot, tapi itu suatu perkara yang besar bagi manusia. Wong sing paling diwedeni niku napa nggih? Khauf. Pertama niku khauf, dari bentuk semuanya ketakutan. Wal ju wedi luwe. Nek luwe aku yakin nek dina iki ora nek wong. Pancen sampean iki ora tau luwe dilatih, mulane dilatih kon luwe. Ya ora suwe-suwe sesasi tok ngono wis sambate kaworo. Yo cah kapan rampunge. Ngene iku sanyak ngitung dina. Karek pira diposone cah. Lah engko sidang isbat ngene kowe njeluk umpama sidang isbat ngoten niku wah sesuk ora usah poso lha ngono ta. Ayo. Pemakasannya dimum kuwi sesuk iji poso ngono lah asem-asem ngono. Wala yo kadang repot ya. Giliran arep mlebu poso ngoten niku, mbok yo keri wae yo. Nah giliran arep boto mbok dia wae ukur ting sedina ngono ya. Oh iki. Waljuk nggih. Dadi lapar ya mungkin di belahan apa bagian daerah mana, di sisi bumi yang mana niku banyak masih ada. Wong-wong sing diuji dengan sisi kelaparan itu masih banyak. Ya, tapi alhamdulillah bagi kita niku ora diuji kelaparan. Wis sampai iku secara ekonomi ya bendina regi mangan wareg ngoten niku saged nggih. Untuk ujian dari sisi lapar kita luput. Mulane ya dilatih untuk lapar ini dalam rangka biar kita juga merasakan bagaimana keadaan teman-teman kita, saudara-saudara kita yang dia ini lapar bukan hanya dalam keadaan puasa, tapi dalam kesehariannya terus menerus karena kurangnya harta. Mane wala nabluwanakum bisyai'im minal khauf wal ju' wa naqsim minal ambal. Nah iki sing nomor 3 iki wa naqsim minal ambal, kurange bondo donya. Iku wedi to ya. Yes. Ngaten niku wis kurange bondo donya arep bodho. Persiapane kudu entek sekian sing diduweni. Wis gambare rung ketok obah ngene. Gambare rung ketok Mas piye. Gambare wis rung ketok. Ya wis ngene iki ujian pancen nggih. Tapi nek sampean niku mengke wabah siris sabirin dadi wong sabar.
Wasamarot nek bangsane kurang buah-buahan ora pati urusan ya Pak ya sampean. Ora pati maksudnya nek kurang buah-buahan niku ora pati penting nek bagi wong mriki niki. Penting mboten? Ora pati yang sane ulung tak delok niku sampean nandur aci sangger ibarate apa awah kate gua grok ya to. Wis ora pati diurusi to. Ora pati penting. Buah-buahan niku tidak terlalu nek bagi wong Jawa lho ya, bagi wong Jawa niku ora pati mendesak. Kepepete ora mangane ya ora. Ya ora apa-apa, aja ora patheng lho ya ora apa-apa. Ora apa-apa ngoten iki tidak mendesak. Tapi bagi sebagian nek wong Arab mereka nggih penting nggih. Katane ibarate kados buah anggur niku. Iku selain buah tapi juga buat makanan pokok ndadekne wareg. Beda karo wetengmu iku mangan anggur ya tetep merucuk cah. Sampane nek dilebone beras ngono kaya ora marem ya sampane lah. Tuku bakso karo mie ayam ngono. Engko mulih cek madang. Iya ora? Lah jenenge bakso mie ayam. Iya lho. Iya weteng Jawa iki ngono kuwi. Desain iki wis beda-beda nggih. Desain niku beda-beda. Nek roti ngene iki wong Arab nggih, wong Eropa ngono ya wis wareg Pak mangan roti ngeten niku. Karo daging wis wareg. Sampeyan jangan roti sak piring, ora madang. Ya piye to, Jal? Ya ora marem, kemerujuk gitu. Lah kene wis wetenge niku desaine wis beda, Pak. Kadang kula niku ya heran deloke wong Papua tadi, pakanane lek kaya lem kae to. Ya mudeng. Apa jenenge papeda ya kaya lem. Kok ya iso wareg ngene to. Ya Jal sampean kon mangan ngono kae. Wetengmu koplake terus bingung wong Jawa. Nggih. Niku. Berarti wasamarot itu tidak terlalu mendesak. Ya memang sebagian wilayah itu penting, tapi bagi diri kita ya pokoke mulane ngendikane terus nek jenenge zakat niku bikuti baldatihim dengan bahan pikuatan daerah masing-masing. Niku terus Gusti Allah ya sing ndunung mendesain sing bahan pakanane mie ya mie. Zakate mie ya kena Pak wong pakanane mie. Sampeyan iki berarti pakanane beras ya umpam beras. Sing dadekne wareg umpume nek kono apa? Engko nek Gunung Kidul kono ya nganggo iwul, jagung gitu. Niku biasa. Wong napa wong Papua ngoten niku zakate ya papeda ya ora apa-apa, sagu niku. Ya ora apa, ya encen kuwi. Kono malah dikae beras ya bingung. Iki utik-utik cacing cah ngene iki. Gitu. Niku ya padha wae. Mulane ngeten nggih. Lah walana bulanakum bisyai minal khawf wal ju' wa naqsi minal amwali wal anfusi was samarat. Niku pasti ada. Wabasiri sobirin. Lah yang dikehendaki Allah dengan ujian itu adalah kamu sabar. Ya, terus nek kowe sabar innallaha ma'as sobirin. Gusti Allah sertane karo wong sing sabar. Berarti nek wong niku disertai Gusti Allah, dhek niku kekasih Gusti Allah. Ya kuwi waline Gusti Allah. Mulane Gusti Allah buka daftar wali niku inna auliya Allahi la khaufun alaihim walahum yahzanun. Sing kuwi ibarate ya wedi apa bodho ngeten iki wedi ranti duit lah, wedi keadaan, kok kepiye ora umum tanggane dan sebagainya. Kok nek ibarate putu-putu kudu nyedak ya aku iso mitrae ora. Itu kan satu bentuk ketakutan. Iya, Bra. Iya wis lah. Pokoke sampean iku bismillah tawakkaltu ala Allah. La haula wala quwata illa billah. Pun Gusti nyarah kula. Dan sampean niku dengan keadaan yang serba kurang di akhir Ramadan lulus itu derajat takwa, ora wedi keadaan sisan, ora khawatir wis sampean dadi wali. Enak ta, Pak? Ning sayang ya guys sing ora kuat. Nek sanggar akhirane iso pokoke poso kurang kira 5 4 wis mosak masik kahanan. Iya, Pak. Bingung. Wis bingung dhewe-dhewe. Wis goyah nyang masjid ngoten niku ora jenak. Silite ngono wis ibarat wis eglok-eglok engkae. Wone wis males. Napa niku di pikiran di atine wis berkecamuk tentang persiapan bodho. Padahal wong Jawa niku ya ngawur nggih. Ngawure apa? Siji, berarti nek bodho ngenten iki. Bodho ngenten iki jane bodho cilik. Nek sing bodho sing gedhe niku asline Idul Adha, murane disebut besaran ya to. Niku bodho gedhe. Ning sakniki lak kewalik to. Bodho cilik digedhekke, bodho gedhe di cilekke. Ning sapine aja cilik lho ya. Oh, iya, sapine gedhe.
Nggih ngoten niku. Lah kan ngeten nggih, nek di dalam riwayat besar niku lak jane durasi kita tidak boleh puasa kan justru lebih panjang. Dan niki ayamul ite dhewe siji. Ditambah dina tasrek 3. Berarti kan 4 dina awake dhewe niku ora entuk poso. Lah nek riwayat ngeten niki Pak, nggih riwayat ngeten niki sampeyan niku sedina tok sing ora entuk poso. Engko bare niku bar bodho sedina bar Idul Fitri sampeyan niku poso oleh. Poso niku oleh, ya kur paling sampean ketok medhite ngono wae. Lah iya saiki ibarate ngene tangga tepare sedulur anak turune ndang kowe monggo didaharnya pangan ndang nyole nduk ibarate mangan. Lah sak jenengan Mbah kula poso. Arek sing mangan kowe kalu ora. Lah iya to, mulane kadang ya kuwi repot. Wong Jawa niku repot. Mulane teng budaya Arab di Timur Tengah dan sebagainya itu tidak ada model riyo terus ngasih pirang-pirang dina sesasimu nek kene sasi wut ya wong halal bihalal tak deloki ngoten cek sesasi ijik ya to kadang sik luput sawal wae ijik ya yo ya halal bihalal ora entek dosane apa keh men to yo saben wong di napa salami dijeleki luput dan sebagainya tapi saniki ya repot kadang jeneng halal bihalal niku apura ing sepura tapi sekarang jadi tren bukan masalah sisi saling mengampuni tapi ya silaturahmine apik jiang cuman ya kuwi mau dadi tren saniki trene napa makan makan ketemu nanti ibaratnya ya selembuh lah iku perkembangan terus engko ibaratnya ngasih lah serepotnya ngasih nanggap dangdutan campur sari ya toh ya konser iku halal bihalal piye njal yang dimeriahkan oleh Lorenza wis ngawur aja gitu yo. Is. Jadi le bloter. Lah ya terus piye to jale? Oh ya Allah. Ya ngeten niku. Kula niku pernah nggih Pak nggih, ten daerah kula niku ngeten nggih. Ya niku keluar dari koridor nyenjat can kula niku can nglungoni ngoten niku. Kuwi dadi alal bihalal ngeten. Niku nanggape campur sari. Karepe niku ngeten engko bar sepura-sepuran terus gawe dosa ngono lho. Iya kan bar ibarate apura terus ayo nyicil dosa sih ya iki setar dosa dangdutan. Ya mbuh misale kan mesti ya mendem wong canem barang ya to. Ngoten niku. Lah kula wis bismillah aku nang ngene iki nek nanggape ngene wegah iki lepas dari koridor halal ya aku nglungoni wegah. Dari wong ekstrem ya ben ning delok ana wae engko nek kedadean. Tenan kula wis ngomong ngeten niku nek kedadean nek bubar. Nan rene kan nangkep napa niku ya sone ya gedhe ya campur sari ngoten niku. Pas ibarate niku ajeng munggah penyanyine kayak munggah bar mubaleke medun giliran penyanyine munggah terus enek wong mati. Rampung ora? Rampung bubar jalan ya syukur aku yang ngono wis repot ngoten iki aku malah alhamdulillah bubar wong ya mulane wong niku ya mikir lho momen niku lho ya dipas-paske napa sing arep nanggur samsare ning momen aja ngenek acara agama jangan mencatut daripada apa walaupun itu bid'ah lho ya ala bialan niku bid'ah Pak ora enek secara mahdoe sanga Kanjeng Nabi. Cuman nek orang saling mengampuni satu sama lain itu ada, apura ing sepura. Niku memang ada. Dadi wong salaman nek ibarate tangane isih tememplek niku dosane padha berguguran itu ada. Tapi nek sampeyan nanggap campur sari dandutan enek ora? Wong nanggamu balik bareng ora enek niku. Wong balik lancar lah disirem nek lebaran ya mulane kadang kula niku ora sah wae aku lah terus sekono sing ahli pidato ae sing ahli mauidho hasanah masalah aku nek isine tane kan rada ngamuk sithik ya to rada ngamuk ya lebih to Pak lebih to nek pengajian ngeten niki lah rada ngamuk-ngamuk sithik ngene to ibarate hukum kita bicara masalah hukum tapi nek mau balik niku lak disetir nganu to masyarakat to ampun Pak Yai niki mengke sing didalne ngeten niki nggih ampun nyentil sing masalah ngeten-ngeten nggih ngeten niku sing gayeng-gayeng mawon niki Pak enggak pasti dia tidak berani untuk mengeluarkan secara hukum ini realnya bagaimana tidak akan berani pasti mengikuti selera
rakyat. Wong kadang niku malah saleh niku diomongi kon niki nganu tiyang mriki niku kathah sing diutang ya. Dadi mungkin ngeten pang ancam. Nek ora nyaur niku neraka. Lha arep ngomongi ngancam wong neraka dadak nyewa ki ya. Ya iki ya nggih manut ngoten niku terus mboten Mas. Sinten tiange sing kathah utange dereng saged nganu. Wae ngoten niku mungkin nek mati mboten dugi iliyin yo. Lah iya to. Wong iki arep pengajian rono halal bihalal kita seneng-seneng kok pelepek. Ya sing ra utang seneng-seneng wae to lah sing utang. Ayo ora pelepek ngene to jan. Oh kok aja ngoten niku. Sing mulane kula wegah. Dadi biasa nggih dadi jenenge pengajian sama pidato itu beda. Nah ini sampai rada kadang mana iki materinya rada sengak ngoten niki rada siap wis tuwek masuk ra siap ta. Nggih, siap ya, siap. Dadi ngeten nggih, akhir Ramadan ini memang daftar wali sama Allah SWT dibuka lebar. Apalagi dalam keadaan ngeten niki, ekonomi tidak menentu, keadaan yes pas-pasan ataupun yang kita takutkan itu tinggi sekali. Kekhawatiran kita tinggi. Dan nalikanipun kekhawatiran tinggi, terus kita dihadapkan dengan masih puasa, terus kudu nyambut gawe ngeten dan lain sebagainya, persiapan untuk itu. Terus delalah luput sampai iso tawakal, bismillah tawakal tu ala Allah, ya ora wedi ya ora khawatir. Yo, ya mbah putus asa karo ora wedi aku ya ora ndunung. Putus asa apa ora wedi? Ya kan rada mirip-mirip to ya putus asa karep caca sembuh ben pokoke iki bodho gur taune. Iya biasa nang jala ngono ta. Bodho gur taune Kang ngene. Mutung. Bodho gur taune. Lah maksude apa? Lah taune ya tetep bodho, sawal ya sawalan ngoten nggih. Maksude kan terus ngene, peh gur taune niku kuwi ora duwe apa-apa ya. Ya bodho ngene, bodho gur taune kok juju ngoten niku. Wong Jawa-Jawa biasane ngoten niku. Iya ta. AS kacau guys. Ya. Cuma nek kita bisa menghadapi lulus la khaufun alaihim wa lahum yahzanun, nanti wala nabulanakum bisyai'in minal khauf, kita bisa melampaui rasa takut itu. Oke, siji sampean itu derajat la'alakum tatakun, nomor loro dadi waline Gusti Allah. Gampang to dadi wali? Lha sapa ngomong jalure ke rumah samu wali ki iso miber ngono kok. Ya iso kacau tiyang saniki niki. Pun nggih dadi niku lane kita ngeten mawon lho. Nek kita niku menghadapi rasa takut, kita menghadapi rasa khawatir itu larui manusiawi niku nggih biasa mawon. Maka yang bisa kita lakukan niku namung sujud teng Gusti Allah. Ya wis sujud wae ditambahi ku salat yang sujud pirang napa sesasi gitu. Ya sujud salat fardu, salat sunah, duha mbok lakoni, tahajud mbok lakoni, senajan di luar Ramadan ta ora tau nglakoni kowe iki. Ngaten iki tarawih tambah gitu, tarawih ngono ya ibarate 11 ya 23 ora tau ya. Ya 11 ngono cek dinyang pokoke kudu cepet imame. Ora cepet awas besok ora kon meneh ngene. Ngoten niku ya to. Ya kahanan-kahanan ngoten niku dalam hal yang seperti itu kita bisa melampaui apa niku pelatihan sujud yang luar biasa niku yang paling dikehendaki niku dengan training 1 bulan niku itu jadi sifat. Jadi sifat niku sujude sampean niku dadi rasa. Ora gur ibarate carane tok, ora gur napa ibarate ndhahire sujud ning mbok menawa hendaknya itu sujud kita itu jadi rasa. Nah terus rasane sujud niku kepiye? Rasane sujud niku sampean niku nek wis mengilhami bahwasanya tak termo kula mawon nggih. Kita yang kahanan begini ini ditakdir sama Allah SWT untuk bisa sujud. Karena sujud ini nanti yang di akhirat niku yang menjadi identifikasi kita. Jadi tondone kowe. Imahum fi wujuhi min asari sujud. Nanti dikenal di akhirat itu dengan bekas-bekas sujud. Innan naro latak annaru latakulan naru asara sujud. Neraka itu tidak akan memakan daripada bekas-bekas sujud kita. Jadi kita mbok lakoni ngoten niku menentukan sekali nasib sampeyan di akhiratnya Allah SWT. Sekarang niku ngeten nggih, banyak umat Islam itu yang tidak bisa mensifati sujud niku gak iso.
Jadi ngeten, menerangkan kehebatan sujud niku ora iso. Nek menerangkan kehebatane bintang bola ngono ya pinter ya. Ya jam-jaman lah iso dajal. Wah, kae mau pering ngene dan lain sebagainya. Umpama aku hujan ya kae lok tenan niku sak jam iso. Nek sampeyan nerangke hebatnya sujud niki sapa dajal? Angel nggih, angel. Bukanipun ngeten nggih, pun dalam sisi salat niku dari pertama sampean niku Allahu Akbar, niat usolli. Terus nanti sampai akhir itu ditutup enggak apa nek salat niku? Tahiyat ya toh. Ya salam ya sadurunge salam niku kan mesti tahiyat ya. Tahiyat jenenge tasyahud ataupun nek wong apa ngomongke tahiyat apa tasyahud? Ya nek tasyahud niku dijukuk sangka asyhadu alla ilaha illallah. Nek tahiyat niku dijukuk at-tahiyatul mubarakatus sholawatut thayyibatul lillah. Dan ini kalau tak terangne mawon nggih, filosofi daripada tahiyat. Tahiyat niku lak bentuk penghormatan. Tahiyat itu dari kata tahiyatun. Tahiyat niku penghormatan. At-tahiyatun. Itu penghormatan. Lah sik dihormati sapa? Mulane teng mriki ngeten nggih. At-tahiyatul mubarakatus. At-tahiyatul utawi penghormatan. Al-mubarakatu kang kathah barokahe. Sholawatut lan rahmat takdime. Thayyibatu kang becik, kang sae. Iku tulillah lillah kanggo Gusti Allah. Pertama niku ngeten, sampean niku dalam at-tahiyat. Nggih melane sampean sing biasa niku war-war niku nek ya to. Ayo nek tarwe lek ngono to tahiyat lek war-war ngono ya. Sing kuwi berarti karo serampatan salam kadur berarti mulane sing apa niku jenenge apa jarene tarwe yang 23 rakaat 7 menit piye itu menghilami kepiyakiran dunung lah pokoke kawulane Gusti Allah. Dan niku lha piye ngoten niku hukume ya ora usah dihukumi ya pokoke apik ngono wae ya to. Nek masalah sayem mbuh ngono wae. Dadi wong niku nek ndelok wong sujud ngoten niku nek dalam sisi fikih nggih niku mungkin ora sah secara thaharah dan sebagainya niku rasa niku sampean ora usah menghukumi terus itu enggak apa ibaratnya ora sah. Ngomong iku tetep apik. Ning nek masalah sahnya kita tidak empuh ngoten nggih. Niku dadi at-tahiyatul niku salat itu ditutup dengan at-tahiyat, penghormatan. Penghormatan yang penuh barokah. Barokah. Saiki aku tak tekoke sampean niku nek sowan kiai gur sak drema wong wae sing yakini dia itu punya ilmu, punya kelebihan, punya kekhususan, duwe karomah. Niku sampean tok tabarukan wae biyuh-biyuh ya to. Munduk-munduk salam templek makune sedeku nek mlayu nganti mundur ya ta. Ya iku to sampean nek ngomong itu tesadromane menungso. Hanya sekedar menungso sing kadang Gusti Allah SWT dikei kekhususan sama karma itu sampean tabarukane luar biasa. Kadang nek sampean kok yang masalah mesti enek kono ya rada suwe ya ra. Owene nek nggon kuburane wali kae, wis diteni wae sanggare nek kono klikar-kliker tur-aturan nek kono ngasih 3 dina, petang dina kuwi mesti masalah yo. Nah iya, ditenono wae gampang identifikasi ngene iki. Ya ora. Sampeyan ora tau ziarah wali ya. Mulane tak ajak besok sampeyan ora tau blas ora pengalaman ya. Iya. Ya sabis ngene ya. Ya ora ketangku ndelok kanene kono ujubulan sing klikaran barang suwene. Pirang dina Pak? 3 dina. Iki masalahe akeh. Yes, tenan iku. Lah kula saged biasa teng kuburan wae kok nek wong ibarate rada napa nggih. Wonge rada ya kasarane kaya laku jarene kaya laku. Jarene nglakoni gitu. Tak tekono pun pinten dinten Pak. Kula teng mriki pun dinten. Lah paling masalahe akeh. Jebule tak tekoki niku napa? Dek niku nganu apa niku pasare niku kobongan, tokone ludes. Nah terus utange oke sambate nyame wali repot ya piye to jenenge ngene. Wes lha niku lek menungso niku tabarukan karo menungso mawon sing diyakini punya karomah sebegitu luar biasanya. Lah apalagi kepada Allah SWT yang sudah memfasilitasi kita selama hidup ya fasilitas awakmu dhewe, fasilitas dohiriyahmu, fasilitas bondomu, fasilitas keluargamu, fasilitas finansialmu sing rupane omah, kendaraan, sawah, ladang, pekerjaan dan sebagainya itu
luar biasa. Ora gur ibarate sampeyan iki sekedar cadang-cadang. Kuwi pancen wis nyoto. Lah nek sampeyan nyanggone kiai lagi cadang-cadang to. Iya engko nek mandi, wah kiyaine ampuh tenan ya. Lah kok nek ibarate hajat murah kabul, asem nek rone jebule ya ngobos ngene. Lah. Ya wis kacau. Iku rong mesti ngono sampean tok munduk-munduk biyo-biyo nggo gula teh ya gedhe apa kandel. Salam temle kandel gula teh pentuyut kan ngoten niku. Ngene niku takdime luar biasa. Padahal itu belum pasti karomah dia itu akan menyentuh kita atau tidak. Niku wis tok sampean niku tabarokane luar biasa. Lah giliran sama Allah Subhanahu wa taala yang sudah wis genah ya, wis genah dari sejak awal dhewe niku lahir sampai sekarang niku wis memfasilitasi hidup dengan berbagai kecukupan ngono kok tok tabarokane warwer. Ayo to sasa. Ya piye to, Jal? Mulane kadang ya kala-kala sampean nek jamaah niku pancen ya kon cepet monggo. Ning nek pas sampean niku salat dhewean ya. Niku nek tabarokan mek pangeran niku mbok isih rada tenanan. Tahiyatul mubarakatus sholawatut thayyibatu. Lah niku jiwanono Gusti. Kula ibarate hormat takdim, hormat napa penghormatan atahiyatul mubarakatuh kula tabarokan panjenengan. Nggih kula salam takdim kali panjenengan mergine selama kula niku jenengan sampun wontenaken pun luar biasa nikmat yang saya rasakan itu sudah tidak terhitung nilainya. Terus sampai terus ini gua mengilhami matur suwun Gusti. Paham nggih? Ah niku atahiyat. Ya jujur ya sebule. Sampun nek wong fikih niku dune gur ngeten. Wah salat itu adalah diawali dengan takbir terus nanti diakhiri dengan salam. Di situ tahiyat adalah termasuk rukun ataupun wajib. Gur ngono tok til ya ra. Ya wis gur ngono kuwi. Lah mulane niku jenenge iman kering ya ngono ku rung enek rasane. Makanya ibaratnya filosofi sholat itu selain itu memang adalah kewajiban dari Allah yang memang ada fardu-fardunya yang harus kita lakukan, antara nanti ibaratnya iki wajib fardu rukun dan sebagainya. Nek orang berlakon antara sah dan tidaknya, selain tahu masalah hal tersebut ya jugur ngono tok kudu teko rasa. Masalah maine niku awake dhewe niku napa nggih? Maine niku nek salat niku hubungan kita dengan Allah. Masa sampean hubungan ngoten niku terus garape mung masalah iki sah ora sah. Engko nek sowan ngene iku ora sah lho. Engko nek ibarate nganggo ngene iki sah sowane. Lho urusane gur sah ora sah. Rasane iki nyang endi? Niku nek wong fikih kak go ngoten niku tok. Mulane bola-bali ngeten nggih. Sampeyan niku arep ngaji fikih dhuwurmu kaya apa ya kudu ngaji rasa. Jenenge tasawuf. Nggih. Mulane tuwek ngeten iki tak ajari ngaji tasawuf. Ngajari pokoke bojane wong kene cilik ngajari sing tuwek ora patut ya. Nggih ngapunten nggih, Pak nggih. Ning kita ya kudune ngono. Ya piye lho kahanan le ngoten iki kahanan. Gentenan jene mboten ora Mbah, mengko kula rungokne ngeten. Ya ora apa-apa. Nggih, ya ora apa-apa nggih. Kula mboten masalah dalam sisi itu. Kula jane peke wonten mriki niku kathah kasepuhan sing umure notabene di atas saya, tapi enten mriki kula kudu ngomong. Lah ya rekoso to. Kita ibarat cara tak omong iki mbah-mbahku, pakde-pakde iku kesane kan kayak gitu. Lah nek mboten ngomong ya apa ganti aku sing ngrungokke jane ora apa-apa kan ngene. Tapi yang namanya ilmu kula malah seneng. Jenengan wae nggih. Sepuh-sepuh ngoten niku kok sing ngisi utawa sing pemateri niku lebih muda kok sampean iso ngrungokke, gelem ngrungokke. Niku termasuk luar biasa, Mbah. Luar biasane napa? Bisa meruntuhkan daripada egoisme. Wah, ngeten niku. Nek secara notaben tuwek, aku wong tuwek, luwih akeh mangan uyah kok ngene cah cilik gengsi to. Lah nek ngoten niku tidak bisa meruntuhkan ego. Mulane nek teng ilmu niku undur makola wala tangdur mangkola. Apa? Lihatlah, dengarkan apa yang dikatakan, jangan melihat orangnya. Niku. Dadi sing cilik ya ora apa-apa, wah jangan sampean jos tenan. Dalam sisi meruntuhkan egoisme nggih Pak nggih, sampean jago. Karena mau mendengarkan niku. Dadi luar biasa, Pak. Ngoten. Nggih niku dadi ngeten nggih. Apa nggih? At-tahiyat nggih, at-tahiyat.
Tahiyat niku luar biasa. Kita sama Allah SWT ya sekali lah nek sampeyan pas salat kiambaan. Itu diilhami, dijiwai. At-tahiyatul mubarakatus sholawatut thayyibatu lillah. Iku Gusti kula tabarok kae jenengan. Kula salam takdim kae jenengan. Penghormatan kula yang setinggi-tingginya dumateng panjenengan. Sagede kula mung ngeten. Terus kula matur suwun Gusti jenengan kula sadurunge kula menjenengan tarik jenengan takdiraken saged sowanan dumateng panjenengan. Wes keren niku. Terus sak badane niku bare niku assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu utawi rahmat takdim iku alaika ing atase panjenengan Kanjeng Nabi Muhammad. Dadi kane niku dhamire mukhatab khusus dateng Kanjeng Nabi Muhammad. Ayyuhan nabiyyu. Tuh Kanjeng Nabi rahmatullahi lan rahmate Gusti Allah wa barakatuh lan barokah Gusti Allah senantiasa dumateng panjenengan. Kenapa di situ kita menapa nggih? Yang kedua setelah kita tabaruk sama Allah, kita tabaruk salam takdim kepada Rasulullah. Mergane ngeten wong niku nggih dalam sisi amalia apapun, walaupun memang semuanya takdir dari Allah SWT, khairi wa syari minallah, kabeh niku saking pangeran. Tapi di sisi dalam perjalanannya itu pasti ada mentor. Mentor niku napa? Sing nyontoni. Sing nyontoni, sing marahi. Lah awake sing ngertekke awake dhewe yang menjadikan kita itu tahu. Sing ndadekne awake dhewe niku iso sujud mek Gusti Allah, ngerti bangsane salat, ngerti bangsane poso, ngerti zakat, ngerti haji, nek niku dawuhe pangeran, sedekah, maca Quran lan sak piturute nek niku dawuhe pangeran kudu mbok lakoni. Sing ngertekke sapa? Kanjeng Nabi Muhammad. Nah niku. Mulane Kanjeng Nabi Muhammad niku disebut nurun fauqon nur. Nur di atas cahaya, di atas cahaya. Cahayane ora masalah mencorong kaya srengenge ora, Pak. Cahayane niku dari siji yuhrijuna minadz-dzulumati ilan nur, yaitu beliau dengan ajarannya sing mengku dawuh sangka Gusti Allah berupa wahyu terus disampaike teng umat niku sing jenenge terus ngetokne umat sangka kegelapan dumateng cahaya hidayah. Niku jenenge nure Kanjeng Nabi. Mulane nure Kanjeng Nabi niku ngebai alam raya. Mulane teko terus tola al badru alaina itu telah datang purnama yang bersinar kepada kita. Lah saiki sing ditolal badru Kiai, padahal kiai ini rengguseng. Itu lah badru ini ning ngendi ngono ya. Ya badru niku lak mencorong to. Lha kiai ini rengguseng ngono ta. Al badru. Mulane apa kula niki ibarate munggah apa panggung ngatene. Tok dilut al badru ora usah nganggo kaya ngono. Sak ngerti ku nek tolal badru niku khusus kagem Kanjeng Nabi. Saiki ora kiai. Nek arep munggah tetep tabunan. Al badru ngake mlaku wae gleng biayane dikawal ngene. Engko ra tolal badru nesu. Apa nek sak ngertiku tolal badru niku ya Kanjeng Nabi. Lah terus badrune iki kok ngendi? Terus alain lagi ya kok ngendi ngono lho ya. Iya berapa? Aku ya ora ngenyani niku dadi ngeten nggih. Ya jane iki apik. Cuma nek terus dadi terus gaya-gayanan itu. Terus kiai nek munggah panggung diderek terus ditolak al badru koyo iya-iya. Itu kan satu bentuk keangkuhan, ya ora Cak? Men ra ditolak al badru. Amo piye to jane iki hatur perang dunung wis. Wah ya. Sing ngene tak ngerteni iki nek tolak al badru ini tolak wis muncul sapa al badru. Purnama yang bersinar alaina ing atase kita. Sapa yang purnama? Kanjeng Nabi. Lah ngomong kiai kok ya terus tolak al badru disiringi liyane ya ora apa-apa ya sak liyane man ana ya malah kenek to. Itu kan luwih penak dalam artian ya ora kedurun banget gitu. Mulane nek yo paham ya. Boleh kowe ora kiai ora ngrasake. Sing kiai ya nek sing dunung lho ya kadang kiai ya niku wae kadang ora ditolak nesu. Ya Allah. Ya yo ngritik. Mulane kula niku kadang ning ngaji rada pedes mangke. Kuwi kan kebiasaane mubalek lak ngoten. Nah terus kene
menyampaikan materi yang bertentangan dengan apa yang menjadi kehendak wong soleh. Lah repot toh. Iya. Pedes ora? Pahit. Pedes pedes. Lah dikritik barang ya ben dikritik ya sekarep ben lho ya. Siapa ae ngene. Mulane kadang wong soleh-soleh ora pati seneng karo aku. Wis karepmu aku ya ngene. Wis ben lah. Nggih. Ya memang perkara agama itu Kang, walaupun baik itu memang harus ada yang dikritik nggih. Adanya kiai, ulama dan lain sebagainya itu saling melengkapi, dalam artian itu bukan menyalahkan, cuman biar nanti beragama itu ya ada keseimbangan gitu loh. Kalau mungkin suatu perkara itu tidak ada yang mengkritisi, kok kebablasan. Barang itu arep kok bener loh. Nanti kalau ibaratnya tidak ada yang mengimbangi, tidak ada counternya, orang apa jenenge tidak di counter, orang yang ngritisi sama sekali, itu kebablasan. Akhirnya menjadi prahara kesolehan. Prahara kesolehan itu lebih dahsyat afatnya daripada kemaksiatan. Itu bahaya. Mulane terus biasa mawon kalau ada harokah satu sama lain saling mengkritis. Biar napa niku enten rime. Jadi barang ya pit apik. Kaya nggone Rosi lah ya apa jenenge. Mugi ya motor gede iku enggak banter to. Lah nek ra nek rime piye? Ndang gasen pol ngono. Ora nek rime terus digaspol. Potensine ya tetep ya nabrak to ngoten niku. Lah makane sak apik-apike motor, siku apik kaya apa kudu enek rem. Sama amal soleh sebaik apapun yang dilakukan umat itu harus ada remnya. Kalau tidak ada rem itu nanti kebablasan. Lah remnya apa? Ya satu bentuk kritisi, apa ibaratnya counter dari lain pihak dan sebagainya, itu adalah satu bentuk rem. Agar apa? Amalan tersebut ora kedeluru. Ngoten nggih. Lah masalahnya nanti baiknya itu satu amalan kalau sudah keterlaluan itu jadi tidak baik. Ngoten nggih. Ya wis pokoke ngono kuwi. Pun. Jadi assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Kita tetap matur nuwun dumateng Kanjeng Nabi. Salam rahmat takdim dumateng beliau merginipun napa? Arep piye-piye awake dhewe iso sujud, awake dhewe iso poso, iso ngaji, ngerti syariat agama, bisa berperadaban dalam hidup sesuai dengan syariat, sesuai dengan dawuh Gusti Allah, itu jasanya beliau. Mulane wong kudu matur nuwun. Mulane ngendikanipun teng syair niku ngaten laula kaya zinatal wujudi matoba aisi wala wujudi wala taronam tufi ruku'i wala sujudi, kan ngoten nggih. Laulaka, kalau tidak karena engkau ya Rasulullah, matoba aisi laulaka ya zinatal wujudi, kalau tidak engkau wahai zat yang apa nggih terbaik, wujud terbaik, matoba aisi uripku ki ora enek apik-apike babar blas. Wala wujudi, wujud ku ora enek kanggone blas. Jajal sampeyan niku ora karo-karo Kanjeng Nabi lek iku klontang-lantung ngalor ngidul ya to. Niku li pacul apa ngene sing nyambut gawe wis gawe apa sing mikul wis ya ngoten iki. Ayo jajal ilham wae nek sampeyan ora ana Kanjeng Nabi, iku sok ngalor ngidul sesuai urusanmu donya kuwi tok. Tidak ada artinya. Terus kowe ora kenal sujud, ora kenal ibadah, ora kenal poso barang. Kowe bature poso ngeten iki semuangan biadok kowe ya to. Ngoten niku ora salsel, ora urusan sing penting napa duit kandel ngoten niku. Kok aja pokoke. Niku gara-gara napa mboten kenal kalih Kanjeng Nabi. Sampeyan matur nuwun laula kayasinatal wujudi matoba aisi wala wujudi, uripku wujud ki ora ana artine sama sekali. Coba bayangkan, wong niku nek teng alam donya tidak sujud, tidak pernah sujud kepada Allah, ora kenal hukum syariat, niku terus arti hidupnya di mana? Ilham nenten. Apa ya urip gur-gur klontang-lantung ngalor ngidul untuk menggapai daripada dunia. Wong padahal dunia iki arep mbok kejar ngasih bengkoyok ya ngasih berarti ki boyok ngasih tele-tele ya bakal mbok tinggalke. Sebenarnya ora kowe sing ninggalke dhisik, donya sing ninggalke kowe dhisik. Wis mesti rumuse ngoten niku. Harta dunia itu kalau tidak meninggalkan Anda dulu, Anda akan meninggalkan dunia lebih
dulu. Wis pokoke rumuse gur ngono kuwi. Ya ta. Lah wong barang ora mesti kok jadi tujuan. Ya mulane kadang awake dhewe Pak dhisik sumur 40 50 ngoten niku apa diitung-itung. Iku aku ora meden-medeni lho ya gitu. Ini ya durasi ku cacah karek. Umpama ya ukurane Kanjeng Nabi 70 berarti stok umur iki karek semene. Nah terus nek berarti stok umur karek semene nek gur ngurusin donya karo nepsu ngono iki yo penake eneng ngendi. Terus sampeyan iso meper alah anggur sujud mek pangeran genah. Gitu. Lah niku nek kita mikir ning biasane menungso niku wong tuwek wae rumangsa enom ya to. Aku ki umurku agak semene le. Iki enom sing enom mbahmu. Wes kacau ae. Kadang ya wong padune wedi mati kok. Ya kadang wong tuwek-tuwek lek ngoten niku to gara-gara wedi mati ngono. Wah aku iki jek enom, wah aku iki jek Inggris. Iya. Umpama kasaran wah aku iki umur ngono jek dawa le. Umpama malaikat ngerti ya sesuk ngono ngekek ora malaikat. Wes payah. Lah iya semulane kita mikir nggih. Wong 20 tahun, 10 tahun, 30 tahun itu bukan masa yang lama, sedilit banget, Pak. Jadi terus mau makasane saya berjalan sampai ning 40 tahun, 50 tahun. Durasine le paling stoke wong karek piro? 20, 10, 30 ya toh. Lah apa yang akan kita bisa lakukan dalam tersebut? Nek gur arep ngurusin donya wae niku etuke sepiro kene wis tuwek, wong tenaga ya wis kuat. Nek ra kuat. Mulane jenenge napa niku ati gedhe awak iri. Ya ngene niku jek luar biasa, tapi awake wis ora kuat. Lah nek ape ya sing ngene wae nek ibarate atine ya aja gedhe-gedhe, wis nglumohi aku wis tuwek. Dadi aku tak sujud wae. Wae aku suluk nambah dalan mek pangeran. Wis ngoten niku mawon. Arep ngurusi pada ibarate sing bangsane wis ana apa nafsu-nafsu sing hubungane karo donya. Wis ora wayahe le, ora wayahe nang aku tak wayahe sujud mek pangeran, zikir mek pangeran. Wis rampung ngoten niku. Lah kok ujug-ujug ya toh. Yes pokoke ngoten niku mawon. Niku nek kita niku nggadahi rasa. Nek ora nggadahi rasa, seolah-olah bayangan hidup kita itu akan lama. Dengan apa maneh dengan harta. Niku ngeten nggih. Mulane Gusti Allah SWT atau mengkritik niku ngeten. Wailul likulli humazatil lumaza. Celakalah kang bagi orang yang biasa ngumpat karo mencaci maki. Alladzi jama'a malau wa adada. Oh gayane niku wong sing ngumpat mencaci maki niku nglumpuke bondo terus ngitung-ngitung bondone. Niku hukum niku berbalik. Jadi wong niku gara-gara golek bondo terus iso ngumpulke bondo, abendina ngitungi bondone, potensine nek wis kumpul dadi akeh niku ngenyek wong gampang. Mergane dhewe rumangsa sugih rumangsa iso. Dadi hukume berbalik ngoten niku. Alladzi jama'a malau wa adada ya sabu anna malahu ahlada. Ya niki sing mriki. Ya sabu nyangka sapa wong niku wae sing wel niku wau ya. Anna malahu sak temene bondone iku ahlada arep iso mengabadikan dia. Lah wong lek ngono ta. Jajal delokno wae sing duwite kene lak rumangsa kanthi duwite niku iso nuku kesehatan, iso nuku apa kehidupan. Kematian wis disogok. Perlu malaikat disogok. Tapi malaikat Jibril teko wonten ampun iki kula tak paringi arta kula nggih ngene. Ya ra. Ngoten niku. Wis pokoke ngoten niku. Wong kadang ngeten mawon ya aku ora ngenyek. Wis pelaku pesugihan niku lak ngoten to. Nah iso kan modene sak arep dipangan. Aku ora ngono. Niku lak disipakake sapa kono golek liyane kono sik wae. Wis mbok sedulure boras pokoke golek sementing aja aku lak ngoten. Lho niku pelakuane wong anu wis ngoten niku. Nggih, mulai pancen ngoten nggih. Teng akhiratmu yo ngoten niku nggih. Ya wadul mujrimuna la yaftadi yauma idim bibani wa umihi wa akhi wa sahibatihi wa bani. Wa man fil ardil jami'an suma yunji. Dadi wong pendosa niku, pelaku dosa niku neng ora ning donya, ning akhirat niku ngeten. Laula yaftadi yauma idim bibani. Dadi laula yaftadi min adabi yauma idim bibani. Nek iso Gusti, aku tak tebus gen aku ora disiksa
niki anakku tak keke. Pakku mbokku tak pakake. Wis sedulur-sedulurku tak keke. Nek perlu Gusti, wong sak donya tak keke kabeh sing penting kula mboten di adab untuk menebus daripada adab nyogok ge ora dia. Lha niku kelakuane nek donya lha wis enek to ngoten niku. Iya, wong mujek rimbun niku semonten niku. Dadi wis jenenge sik penting aku iki slamet, aku iku seneng, aku mulya, aku mblegedu wis to sing tak pakake sapa kok. Ngono engko ning akhirat iku ijik ngono kuwi yo. Gamble ijik ngono kuwi padha ae. Mulane ciri khas pendosa iki apa ya kuwi mau merela ora kok rela pancen jarak ngorbanke wong liya demi kepentingan sendiri. Niku ciri khas wong pendosa mujek rimun. Ngono kuwi dadi intipe neraka jahanam. Yo, mulai wedi. Wis repot nggih ngoten nggih. Dadi laula kaya zinatal wujudi matoba aisi wala sujudi wala taronam tu fi sholati wala ruku'i wala sujudi. Dadi awake dhewe nek ora karo Kanjeng Nabi niku ora iso tarung niku nyanyi-nyanyi kecil dalam kowe menikmati dzikir ya nikmat, kowe sujud niku ya nikmat, kowe ibarate kowe rukuk ya nikmat. Niku barokahe Kanjeng Nabi. Wis ngoten iso selawatan niku kadang ya penting, Pak. Itu kan itu biasa sih dilanturnian to, Habib Syekh to. Ya to, Pak. Iya, Pak. Nah, niku laula kaya zinatal wujudi ya matoba aisi wala wujudi wala taronam tufi sholati wala ruku'i wala sujudi ngene ta Allahumma sholli ala Muhammad niku barokah nggih. Jadi itu ada falsafahnya. Sampeyan ngertine selawat tong selawat ora apal sampeyan. Ayo selawatane ora apal apa meneh isine. Wis kuwi apik wis pokoke senggakane ya. Sampeyan penting senggak semangat ngene apik wis. Wis sae. Mulane nggih kula niku ngentenaken rutinan apa niku maulid ngoten niku bukan semata-mata hanya sekedar kita gayeng niku mboten. Di dalam sholawat niku nggih. Sholawat itu menenangkan jiwa, Pak. Jadi nek teng naso ilibat niku dingendake ngeten nggih. Wong niku nek akeh wareke niku akeh daginge. Nek akeh daginge akeh apa niku akeh dosane. Akeh laline, nek akeh laline akeh dosane kan ngoten niku. Dasane iki ngeten. Wong niku jane enten sampean mangan akeh niku ora apa-apa. Wong niku warek niku ora gara-gara mangan akeh. Enek wong mangan akeh ning ora tau model-model. Iya. Enek wong niku mangane akeh ora dadi daging. Mana kok ndeloke niku ulama niku wonge cilik-cilik, ya kuru-kuru. Padahal niku mangane ya kathah. Pancen sebagian wali niku toreko niku mangane akeh. Ning ya ora ndadekne lemu. Mergane napa? Setiap saat niku dhek dzikir mek Gusti Allah. Jadi dzikir niku Pak nggih. Dzikir niku iso mbakar daripada kalori. Tenan niku dadi nek pengen diet ya bojo-bojomu nek pengen diet ya. Iki tak teke resep ya. Nek pengen diet Dik ya iki dzikir sing kaya sedina ping 3000. Tenan niku suwana. Engko lho suwe-suwe lak kuru dhewe. Ya mangan akeh niku dadi napa nggih terbakar. Oh kula niku mbuktekke tenan lho cah bayangno cah santri niku panganane akeh ora nggih. Oh, kesah santri niku mangan ngoten niku salsel apa-apa gasak. Ning ya ora lemu-lemu, mergane apa abendina niku mikir. Nggih, mikir materi ya dzikir ya salat napa ini berarti tirakat melek bengi. Terus ora dadi lemu. Ya kuru-kuru padahal panganane akeh ngoten niku. Iya. Lah nek kesampean iki mangane akeh dadi lemu berarti kowe iki ora tau dzikir. Wis ketok ngoten niku. Ya mulane mangan akeh ora apa-apa, sing penting sampe tau dzikir. Dzikir sing membakar niku subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illallah, Allahu akbar, ya hayyu ya qayyum la ilaha illa anta ngoten niku membakar. Kecuali sholawat. Nek sholawat niku adem.
ayem. Marakne ayem. Mulane teng jiwa niku nek tau selawat, ngomongane selawat Jibril napa dan sebagainya jenengan ilhamin niku teng ati niku ayem. Teng omah-omah ngoten niku Pak nek jenengan ngrasaken selawat ngoten niku ayem. Ora merungsung gitu. Wane super-kuper kang. Dadi menane barokah selawat ngoten niku. Lah ketika selawat niku nggih, selawat niku dilantunkan niku, mahalul qiyam niku. Kula mbuktekne teng mahalul qiyam niku. Niku sing hadir niku ora gur wong sing teng mriku tok, sampai gaib-gaib niku hadir. Gaib-gaib niku hadir, Mbak Barokah dhek niku napa nggih melantunkan memuji napa nggih Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karena nurnya Rasulullah SAW itu bukan hanya di dunia yang nyata, sampai ke gaib juga. Jin-jin niku ada teko sing muslim lho ya. Wong niku do melok selawat, do melok mahalul qiyam. Ayo wong wingi teng ndur mriku ane pas mahalul qiyam. Sadere ngene iki. Ane wonten sing semperklek kata niku. Ngerti apa niku? Kae melok selawat gede-gede ngoten niku. Gede-gede sing ora kowe ora ketokane kan sik dimukasapahke niku kowe to jebule sing mahalul qiyam ora gur menungso tok cah. Jebule goebe melok mahalul iya, wah ngono menungso jarene bid'ah ya karemmu sautekmu, sak rembug-rembugmu gitu. Yang penting kita bisa menuansakan bahwasanya sholawat itu mendamaikan baik pada alam kita manusia sampai alam-alam ataupun jin-jin yang mereka itu muslim. Ngoten nggih. Angsal barokah saking sholawat. Terus penting ngoten niku. Nggih niku. Dadi lawalaka jazinatal wujudi. Matoba aisi wala wujudi. Nek mboten kawula panjenengan Gusti Kanjeng Nabi urip kuwi ora nek artine babar blas. Pun mulane penghormatan yang penuh at-tahiyatul mubarakatus sholawatut thayyibatillah. Setelah kita tabarok mek pangeran terus tabarok teng Kanjeng Nabi. Assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wabarakatuh. Lah sak badane niku piye? Assalamu alaina wa ala ibadillahis sholihin. Jadi ngeten. Assalamu alaina. Ya sampean muji awak